spesial untuk mempelai berdua Mas Adi Susetyo lan Mbak Faradila. Iya. Ya, coba kaya ngapa aja. Gurit katresnan. Spesial untuk mempelai berdua Mas Adi Susetyo lan Mbak Faradila. Selamat menempuh hidup baru. Bahagia selalu. Terus aku marang sliramu, bebas jejantong hatiku, pindho ukir Mahameru, Nora Allah kasabut ing watu. Itu bondot tuturku, terus rakyat poros siripto. Senajan kebak ing panggoda, nerakakan citra ing upaya. Iki cara gambarane iki Mbak Faradila karo Mas Adi Susetyo lagi dhewean ana kamar ngono kae. Lah iya, Mbak Faradila ngrung-ngrung Mas Adi Susetyo mawa tembang gurit katresnan. Jumbo kalih swasana dalu niki lho, Pak. Lintang bulan sami nyekseni katresnane temanten kekalih. Jandang ngendok. Lah kok ndang endok niku napa pitik napa pripun? Ndang endok. Jenengan riyen lek manten anyar nggih ngoten. Ora. Lah kok ora? Piye wis ketungkul nyambut gawe. Heeh. Manten anyar tinggal di tanggapan biyen. Ngoten. Ya. Reroncene rasa tresna Selamat menempuh hidup baru Mas Adi Susetyo lan Mbak Faradila. Mugi berkah barokah, jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, berkah selalu. Mugi Gusti ngijabahi.
wayang. Alhamdulillah. iya. Penonton nggih kathah Luar sanget. biasa. Kula nderek ndedonga lho, Pak. Piye? Mugi-mugi sedaya para pamirsa ingkang mirsani Ringgit Purwadalu menika pinaringan barokah saking kersaning Allah. Amin. Umur panjang. Amin. Rezeki lancar. Amin. Rukun sak keluargane. Iya, sing baku kuwi. Nggih. Nonton wayang sungi kebak berkah barokah ya nok. Wong iki wayang kang ginelar cerita sing rantam iki dadi wujud donga marang sakabehane muga bisa mbabar kamulyan, karayon, katentreman, kabagaswartan sumrat kabeh-kabeh ya nok sing padha mirsani. Amin ya rabbal alamin. Pak niki ugi wonten lare alit-alit ingkang nenggani jenengan. Iya, umumno adate Pak ngene iki piye? Nah, adik-adik dimirengke nggih, mangke yen sampean ningali wayang nganti bar, entah benjing minggu nggih Pak nggih. Iya, mumpung prai sekolah. Mumpung prai sekolah yen delok Pak Dalang nganti bar diparingi sangu kalih Pak Dalang. Biasane ngoten. Oke? Kowe bocah cilik-cilik lho ya, sing Nggih. nonton sing cilik-cilik. Ibu-ibu ingkang putrane sampun bubuk monggo digugah. Lah, diutus mriki sedaya. Wis to nglumpuk rene, iso tak Mungkin sangoni. disangoni kalih Pak Dalang. Anggite kene Nggih. dalang tipis apa piye. Amin. Kandel nggih Pak nggih. Kandel. Amin Ayo, amin ya wis rabbal to. alamin. Kurang ya nyuwun Pak Setyono. Nggih. Bacotke nggih Pak Oke. Reroncene rasa tresno Matur nuwun ya, nok, matur nuwun, matur nuwun.